Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama Arhen. Halo Arhen. Wih, Arhen pakai barongan apa ya? Wah, depil. Depilnya warna apa, Hen? Hijau. Wah, warna hijau. Defile iso mangap apa gak? Wah, iso mangap. Wah, anak ilate guys. Ilate warna apa itu? Ya. Wah, warna merah. Dede Arhen. Terus ada Mas Hanif, Dek Jihun, Mas Rama. Terus ada Mas Elvan, Mas Iqbal, dan ada Mas Reksa. Mas Reksa pakai barongan Kepala macan. wah, kepala macan. Terus Mas Iqbal, Buntut macan. wah, buntut macan. Terus ada Mas Elvan. Mas Elvan pakai barongan Pakai telon. wah, pakai telon. Terus ada Mas Rama. Mas Rama pakai barongan wah, barongan hitam. Kesel guys. Walah, saden. Terus ada Dek Jihun pakai wah, barongan kodok. Terus Mas Hanif. Wah, Mas Hanif pakai hiu. Ya saiki Arhen. Nis, turun Nis. Ayo Arhen. Wih. Denis gak takut? Gak takut? Berita perempuan. Waduh, waduh. Bukan. Ampun nomor wonten sak lebetipun ring keranten panggenipun inggih radi sumpek nggih. Ampun mlebet wonten area pentas garanting keranten panggenipun peminatos. Yuk, Arhen duduk. Ya saiki Mas Reksa karo Mas Iqbal. Ayo Le. Nis. Domblong. Ayo wes yo Mas Reksa. Yo sekarang Dek Jihun. Waduh, waduh. Apa ini Nis?
Kudu ndadi terus iki. Ayo joget Hen. Oh, wele. Katake Dik. Wih. Iki koyoke mau linggih iki, Mbak. Waduh, menakutkan. Yo wes yo Dek Jiun, Ahen duduk yo. Awas. Yo saiki Mas Elvan. Wih. Kapan duduk dumateng Moro Miarso, Jawi saking Moro Parogo, ampun lumebet dhateng ring. Ampun lumebet wonten ka lebetipun ring. Keranten panggenanipun inggih radi sumpek ini. Ampun lebet wonten area pentas Garanatrik. Keranten panggenanipun luwinatos. Kersanipun Moro Parogo saged lumadhangen karya kanthi sae ugi kanthi leluasa betul mekaten. Nuwun kali kadosanipun kagem para pamirsa menika wonten kapenuan sebuah HP. Monggo ingkang HP-nipun di bawah semoga saged dhumateng Kadang kula Mbak Putri utawi Widowati menika nggih wonten panggung monggo saged wonten panggung ingkang rumaos HP-nipun bawah. Nek takut. Yo wes yo Mas Elvan. Yo saiki Mas Rama karo Mas Henip. Dek Jihun dicaplok. Awas. Bangsane para Gandharwa sewu. Sumikira saka sak tengahing papan panggonan kene. Iki lho awar Arhen. Wis. Ngerti yo. Yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Awar Jiun, awar Dek Jiun. Berani enggak? Alas gagah wangi. Ayo, Arhen caplok Arhen caplok. Oh, Arhen dicaplok itu loh. Oh. Awas lu. Oh. Arhen dicaplok. Ayo kita Dek Jiun. Denis gak bisa, Denis nanti sini mundur. Denis bisa plok. Gak apa-apa, terus mundur. Nah, nip. Turutin nip. Loh, gak takut kok Dinis gak takut kok Ayo wes yo Mas Denip. Ayo Dek Jiun.
Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komen dan subscribe. Dadah. Dadah Denis, Nis, dadah, dadah.